terus. Kalian warai gede-gede. Nggih, nggih kula tuntun, tuntun mandap. Najan wujud. Nadian wujud. Nadian. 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 Aduh, Dek, ngendek sini, Pak. Nadian. Dek, kurang, Dek, kurang, Dek. Nadian. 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 Anu kurang, Dek, kurang, Dek. Nadian. Nadian. Aku bingung. Ini ora biasa ini. Oh iya lah. Kekuatane, kekuatane mboten. Lah nggih, Nadia. Mboten kiat, wong mboten waranggono. Oh nggih, sak monten. Nadia. Nadia, semanten nggih. Nggih, monten. Nadia wujud temong paksi. Agawe taline bro. Niki Pak Is manto wau nggih. Wah, jan tenan elok sewantene Pak Is. Wes wenggon kula lana. Anggule isi podang kune. Boten kiat, Pak. Boten kuat. Nggih, mungkin kula junjung. Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo. Dan kuning ya Pak, nge? Buka panjenengan, buka celuk. Gede-gede. Nge, nge. Esok awan neng omah wendulah rasa. Keluyuran andulei sing tak sayang. Mubang-mubang meter anggon punggulei. Oh, yeah.
Nggih. Niki nuwun sewu kepareng handereke matur kanthi ing winates sing wekdal kanca-kanca risang tatit tasih ngaturaken kalih tembang mangke kalajengaken oleh artis. Niki ingkang disuwun Mbak Elvi ngersake pamundhutanipun kala wau cinta tak harus memiliki. Nggih Mbak Elvi.